Median. Dah. As. Hot. Wait. Hati. Wah, jebol dadamu. Hei. Hai. Wah. Waidian, tuh, wah, hai, oh, hai, wah, si, wah, yo, hai, wah. Wah! Weh! Hai! Hot! Wah! Hai! Ah! Wih! Wih! Ah! Wih! Wih! Hai! Wih! Hai! Wah! Hai! Hai! Ah! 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 Hai! Hei! Ayo! Ayo! Ah! Wah! Ah! Sikilmu weh. Werkudara salah ngono kuwi. Gawa gada kaya ngene entek-entek tenaga. Lah iya. Sing bener murid Baladewa kok. Olah-olah kaya goblok. Iya. Gawa gada sing tenanan. Iki perang ora dolanan. Iya. Ayo sing tenanan nyekel gada ki sing tuwajuh ora kaya ngono kuwi. Ingkras singkir sing nyaingi. Monggo Yai Kurmati. Lah, Werkudara, ana apa? Nyekel kaya Yai Kurmati. Delon mripatmu ki lho lekno. Iya. Nyekel gada kok kaya ngono. Iya. Iki aku wis nyoba, ora usah nyoba, iki perang kok. Ah, ngono kuwi lho. Nek nyekele pas nyampluk rai kok kena. Ayo, monggo Yai Kurmati. Wah. Iya. Ayo, hei, wah, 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 wah,
Nyekel godhong kaya Kyai Gurupati ngono kuwi. Lah bali Werkudara wong mendho. Wong koplo ora mudeng apa-apa. Eling, Kyai Gurupati eling, Kyai Gurupati eling. Nyekel godhong ngono kuwi wis bener. Eling Kyai, eling Kyai Gurupati. Hai. Oh, biar we. Eling Kyai. Kyai Gurupati eling. Kyai eling sakno kuwi wis wancine rabi. Apa ana sing gelem karo masmu kuwi? Ngono ha. Terus Raden Pandu rumangsa bekti karo mase putri telu iki mau kon milih. Wah, kon milih. Wis. Prabu Drestarata maju, Raden Drestarata maju milih sing dicekel epek-epeke Dewi Kunthi, dipidih epek-epeke. Raden Drestarata ora gelem. Emoh iki sok anake sithik ngono. Ngono Terus Dewi Madrim tangane dicekel meneh. Dipidih ngene epek-epek. Raden Drestarata ya emoh. Alah, iki anake sok loro mungan ngono kuwi. Nggih. Lah, bareng Dewi Gendari dicekel karo Raden Drestarata epek-epeke dipidih. Lah iki sok bakale anake akeh. Aku pilih iki. Wah, Gendari mlayu gendring. Rumangsa kuwirangan dheweke sing ditresnani Pandu kok sing milih malah Drestarata. Wis Gendari kipo-kipo aku itu wong wuta. Aku ra sudi entuk wong cacat. Ngono Wis direh-reh nyatane ya gelem. Wis bareng gelem Dewi Gendari sumpah. Ya, sumpahku muga-muga mandi. Sok turunku aja nganti akur karo anake Pandu nganti sak yahene kuwi. Werkudara, ana apa? Sembrono pari kena. Kandhane Bagong ki mung sepele, mung nyeritake perkara sejarah. Ning tinemune bener kahanan wektu dina iki. Ngadiku Bagong nek kowe iso njunjung jenenge emasmu. Kowe iso nyejarahke perkara iki. Arep rupamu kaya kepik ning kowe iki jebul utekmu ya mili. Wah, kowe iki mula kulino maca sejarah. Gajeke kowe biyen ya mangkat to? Heeh, aku mangkat. Ning aku lali wong aku pas lakon kuwi aku keturun kok. Mula betah melek kowe iki. Jane wis tak lek-lekke mripatku. Marai senden bunang lho aku. Rumangsa nek sendenan terus mak lep ngono iki terus kaya ora eling apa-apa. Roh-roh wis sane wis dikukut iki. Lah iya mulane sok nek melek. Iya. Nadyanto kandhane Bagong mung sepele ning tinemune kuwi ya dadi dak-dakan dumadining Bratayuda. Durung kawimbuh lelakon main dadu nalika semana. Iya. Nanging nadyan mung kari loro tak jaluk Kurupati karo Sengguni aja pasrah. Merga aku isih duwe rasa karo Sengguni lan Duryudana, pangigit-igitku kudu rampung perkara iki. Nadyanto aku wis kelakon mateni Dursasana sing dadi wirangi Mbak Yu Pancali. Nanging Duryudana Sengguni aku ya kudu adu arep kepengin ngetokke sepira kadigdayane Duryudana Sengguni. Aja nganti pasrah. Nggih, aja nganti pasrah. Pun goleki nganti sak ketemune. Iya. Iya. Siji sing tak rembug perkara apa? Bocah loro mburimu kuwi bareng aku nyawang kok kaya etuk tombo. Tombo kepiye? Putumu loro kuwi lho, Sasi Kirana karo Danurwenda. Sasi Kirana ki kok ya padha karo Gatutkaca wandane. Danurwenda karo Antarja ya ora adoh. Iya. Andene Bagong ki anake bapake kaya ngono kok anake bagus-bagusi ora jamak. Anu kok tangga kula bagus-bagus kok. Oh ya wis nek pancen ngono.
Bojo kok diserek-iler iki. Ora nek meteng batin apa ora itu, Tru. Gitu. Mula ngene Werkudara, muga-muga Yai Kurupati ndangi tok ngono wae. Iya, iki sing tak arep-arep. Aku kudu ketemu karo Sengkuni, karo Kurupati. Arep ben bisa ngesokke rasaku karo wong loro. Setyaki, kula wonten dawuh. Kowe mlayu-mlayu ning opo? Kok pareng matur Koko Prabu. Menika Kurawa sampun ngedali Senopati. Senopatine boten wonten sanes namung kejawi Patih Harya Sengkuni. Iki sing tak arep-arep. Gonjang ganjing langit galap-galap kap lirikin sanging sang maweh gandrung Petro ye Werkudara iki karepe piye to? Lah enten apa to? Werkudara kuwi rak dudu Senopati to? Inggih sanes. Senopatine sapa? Raden Trusna Jumena. Lah kudune Werkudara kuwi rak ya nyuwuni dipalilah karo sang Senopati dhisik dadi ora dilancangi ngono kuwi. Ning nggih kula mboten maido kawon. Kula mboten maido. Sepinten pangigeti-giti Ndara Werkudara kalih sing namine Sengkuni niku wau. Kula niku sing momong melu sayana saya itu nek gagas tekane Sengkuni niku ati kula ya melu lara. Perkara apa? Hah, napa paduka niku supe wiwit nalika lakon pendadaran siswa Sukalima. Gitu. Raden Bratasena kalih Sengkuni niku sak kurawane pisan. Raden Kurupati didu kalih Raden Bratasena, Raden Kurupati kalah. Raden Bratasena terus diombeni kalih Kurawa nganti mendem. Nganti mendem dhuwur nika. Ngono nggih. Heeh digoncenge ya isih mendem kadek. Ayo. Kok digoncenge. Lah ya Raden Bratasena, heeh. Dadi gotongan, nggih niku dados gotongan. Kalih Kurawa diarah patine Raden Bratasena. Raden Bratasena mendem ora eling apa-apa, awake ditaleni dikeki watu cemplunge bengawan. Lho niku kejeme Kurawa ten mriku niku. Pamrih gen mati, ning dilalah kersane Allah ora mati ana sing nulungi. Nganti rabi entuk Batari Urangayu anak-anak Antasena. Lho niku sing jeneng siji pesti loro jodoh nggih ten mriki gone. Ning rak ya ora ngono carane. Perkawis ngerih-erih Raden Trusna Jumena nggih paduka sinuwun piye isane ngerih-erih ngaten. Pun kersane. Oh ngono nggih ngaten. Pun niki nek ora ndang ketemu Raden Bratasena atine iso serik. Oh iya, yen pancen mengkono aku tak sing kandha karo Sang Senopati. Awat-awatono ndaramu Werkudara. Nggih, nyuwun pamit. Ya Kang, ya. Hei, Kurawa, ngebyok Kurawa, hei. Hei, Wat, yo bola ayo, ngebyok. Yo. Yo. Hei, ayo, tibani wis. Wat, yo pada mandol yuto, ayo masuk. Hop. Yo.
Atung entek-entek dipenunggal petenono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kewelan lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan ana menungsa malang kadhak kowe iki sapa marang aku kowe sapa wadya pelosok senar kumandang garbaranku Setyaki kang dadi aranku ih Pandhawa kon maju rene ora sah nyumbari sing ora ana Setyaki Hayanana sapa sing jengkelang depani Bantala aku apa kowe mara coban remet dadi klaring epek-epek mara maju letine sumangga hanggro surusumbar lendo bumi gonjing ya hop mati tenanan edian waduh hey hati-hati ora sah kowe rembug ya hop ya hei wah tian wait ya wait ya iki jaluk kamu nyendelke wong iki mati kowe hei As mati ya waduh ya yo edian hei mati ya hei mati ya yo hei hit lo hit lo hit hei wah aku hei parah as ya hei wah edian wong apa parah hei yo hei mundur sapa iki Danurwendra balik Prawira Sandi di Pandhawa rasah oleh sing ora ana putune wah edian putune yo as yo hoi mati ambruk jambak pot biar mati kowe lehet wah edian ambles bumi Wedian wong hit weh ya yo hoi hoi yo wah mati ya yo hoi mati ya
Sapa iki? Sasi Kirana. Balik. Prawira Santi. Maju rene, Maraja Banen. Ya, hot. Wah, wong-wong apa iki? Edian. Waduh, yo mati aku. Loh. Op. Hei. Yo, yo. Wah, wah. Edian. Wah, Edian. Wah, wah, yo. Mundur. Pusakan jroning kewuh mandika tangon celang pedhangipun kang ketaman Braja temah tekeng lalis Sengguni kowe ora pangling karo aku sing dipangling iki apane Paduka Sang Jaksawagung Raden Yama Widura adine kakangku. Ayo kowe arep ngopo Raden Widura? Wong edan. Kowe ora duwe isin menungso sing wis ilang rasamu. Aku sing ngerti tekluwering atimu mapan ana negara Ngastina. Ayo kowe aja kokean rembug. Sing mati aku apa kowe? Elah sepira banggane wong pincang kok kemakimu ora jamak. Ayo yen arep nyoba karo Sengkuni ora sandadak nyawang aku sapa kowe sapa. Neng kene anane mungsuh karo mungsuh. Mara maju ora tak untapke nyap. Wah, ketok ndasmu kowe, Pak. Ayo. Mara maju ayo iya kalah ya. Ayo ya aku rak mau ngemong kowe ih kok ngendel lagi ayo hai ayo kalah ayo iki cap. Hai, iya. Wah. Iya. Wah. Ya, kae arep. Ayo. Nih, tamak. Hei, nyoh keris utat, daun lipat, artok kapak aku. Hut, wah. Ayo. Ya. Gawa cutik injet. Artok ngopo? Ngerampungke nyawamu nyoh kene. Tamakno ini. Iya. Nya geger. Wah. Iya. Terusna. Tak mati kowe. Biar. Biar.
ora nggandra sepira. Mung dapur mah mungsuh karo aku iki sepira kekuatanmu Widura. Oh. Ya. Biar. Biar. Kakang, ana apa? Menika sinten? Iki jenenge Yama Widura. Iki adine Kakang Drestarata. Oh, ngaten ya. Iki ya ora patut diuripi. Bradal ususe. Ayo maju ngrampuke Pandhawa. Monggo kula dherekaken. Ana wong bagus kowe sapa? Arjuna kekasihku balik. Iki kadange Kakang Haryasuman. Hangga jaksa aranku, hangga jaksa yo. Mara kowe maju rene. Nyembau dlamaan sikilku tak tugele gulune. Aja kowe rembug. Mara ketokno kasudebianmu Janaka ora bakal mundur jangkah. Remet hati klareng epek ilang nyawa. Oh. Hai. Wah, ya. Ya. As. Hei, kowe Dian, mati kowe. Nyo, jalukamu iki. Hei. Hoi, mati aku. Yo, hoi. Kowe Dian. Ah. Kerisku tak daono mara cobane. Hei. Barat wetengmu. Ayo, landhep kerisku, mandi kerisku. Ngudang siunge Bathara Kala mara cobane. Hai. Hai. Hei. Iya, iya, hei. Ho, hei. Ati, iya, hei. Ho, oh, hei. Iya, hop. Iya, hei. Makan. Wah. Lur. Ora mangling wong gedhe dhuwur Werkudara kowe. Iya. Balik kowe sapa? Sara Basanta. Kadange taruna Kakang Haryasengkuni. Ayo. Mara kowe maju aja ngebyuk. Aja maju yen ngebyuk Pandhawa 5 tak kokop getihe. Wah. Wah. Woi.
Ngendel-ndelke wong iki. Ayo. Hai. Wah. Wedian iki wong-wong apa iki? Hai. Wah, biar. Parat. Moro. Wedian. Wah. Wah, aku. Wah. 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 Yo. Wah. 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 Sentek kabeh. Siji ora ana sing urip. Mong kari ingsun dhewe. Ane ora masalah. Jenenge wis mantep dadi senopati iki ya jagung bakarane mesti menang. Wong iki Purwa dadi kutane mesti ampuh aku. Ya kene maju sapa Pandhawa kon maju rene ngebyuk bareng Raden Mas Harya Sengguni sing ngrampungi perkara iki. Iki rak nak Mas Harya Sencaki iki. Sengguni kowe maju. Ah iya no. Aku iki wong embuk. Sengguni iki wong elok. Kowe ora wedi nyawake kekuatan. Walah, yen biyen kowe ngajar aku isih eling. Kowe mala karo aku sak senengmu, aku isih trimane nek saiki. Ayo. Mara ketoken kadigdayanmu, Sengguni tak sepelekke. Kowe iso menang karo Sengguni, aku arep guru karo dapurmu. Cangkem iki nek omong ditok. Manungsa murento to dapure kaya ngene kemakine ora jamak iki. Ayo. Oh, tak. Hai, iya. Kepruk ndasmu ora mati arep ngerti wonge. Gada wesi kuning sing nguntapke nyawamu. Ayo. Yen nyotoe wong ampuh kowe tangi yo. Ngene aku tak omong karo kowe ya. Aku iki mau nglegani sing jenenge wong perang ki ya nganggo leren. Apa nek wis gletak terus kalah, terus mati, ora iso wis ta. Kowe iki trima kisinan karo aku. Aku ki mung meneng ini aja dikira aku ki ora duwe kekuatan apa-apa. Aja ta gada siji, kebrukan gada 10 ora bakal mati. Cangkem iki nek omong ditata iki. Wes, ayo. Cangkem bintangmu ni meneh. Kelakon sumyur lambemu kuwi. Hilang nyawamu. Alah hilang ya hilang golek eneh hilang ngene. Ngapa? Wong kok selak mati iki kesusu iki selak apa? Ning donya iki dinikmati sik uripe. Awa ning donya sik penak kan njaluk mati. Ayo. Iki sapa iki?
Raden Danurwendo. Kowe sapa? Aku Sengkuni. Danurwendo, aku urung tau roh dapurmu ta, Le. Kowe iki wong endi? Iki putune Hyang Werkudara. Lho, kowe putune Werkudara ta? Iya. Anake sapa? Rama Antarja. Alah. Kowe iki anake Antarja ta? Iya. Aduh. Kowe nek karo aku iki aku pernah mbauyut. Sapa mbauyut? Mbauyut Sengkuni ya aku iki. Ora sudi Mbah Buyut ya dapur malah. Ora sudi wong kahanan kaya ngene kok ora sudi piye. Kowe tekan kene arep apa? Ayo, mara kowe nungkul wae. Aku ora arep nungkul. Nek yen ngokop getihe Mbahmu Werkudara tak lakoni jangkem iki. Wah! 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 Aku wis suwe pengen pijet ngene iki kok, Le. Bareng tak polone kok wawak kok wenteng lho rumah aku yo mlaku iki kok. Penek ngono kae. Wis ora usah dadak golek kretek abal-abal ning aku iki wis awakku tok pijeti penak. Ayo, aku pijetan aneh, Le. Aku pengen dipijeti buyutku ki kaya apa. Lah kok malah lunga iki piye? Sawa iki? Sasi Kirana. Kowe sapa? Sengkuni. Sasi Kirana iki anake sapa? Rama Gatotkaca. Lah, kowe iki ya buyutku ta? Kowe ya buyutku ta? Empuh. Duwe mbah kaya dapure ngono ya sing sudi sapa? Aku ki mbahmu Buyut ya ta. Wis ta, ora usah dadak kowe arep kowe rene arep apa? Arep ngilangi nyawa. Malah apa mulai katok ngilangi nyawa ki. Nah, yen arep nyoba mbahmu Buyut iki tandang wah tungkak sirah kowe. Wah. Gulu kok diodat munggah sing ngisor didukke meneh wong siji nggo rebutan ngerti ngono rak nggawa sing rada akeh aku walah ger iki ngopo nek tiwas reka ayo sapa iso mungsuh sing ngene tak sembah dlamakamu kowe gede Satria Madukara Raden Harjuna lelanange jagat dewa wae nyraya karo Raden Janaka dasare mbiyen entuk wahyu Makutha Rama mesti ampuh banget ning ya kuwi ampuh iki kanggone wong liya nek kanggone sing ngene ora ana sing ampuh kejaba aku Ide ada weh ngejak cakilan oke iya akhir iya iya ide iya iya iya
bengkong lah bengkong. Senggune kok dijarak. Ya, kerismu tuh mama ning aku tak gurani. Ya. Ai. Wong gedhe dhuwur jenenge Werkudara. Bratasena lho. Duwe aji Bandung Bandawasa ngungkal bener blabak pengantel-antel. Yen wis mata aji Bandung Bandawasa aja ta menungsa gunung dijeloki mesti jugruk ning rak kuwi kanggone wong kana-kana. Kanggone Sengguni ora ana wong empuh sak donya iki sak liyane Sengguni cangkeme nek muni ora ditata. Ayo, Munio. Idak telakmu. Suwek cangkemmu. Bratasena jarak. Marganing patimu. Apa romansane dikira aku iki wedi karo kowe. Werkudara kok di sumbari. Ayo tang. Iya. Kaget ada apa sih? Kowe tak idak suwek telak. Wes suwek ra ya iso jahit neh. Ayo. Kowe arep mungsuh karo aku entek nalarmu. Sengguni ora bakal bisa mati. Wah, menungso ora tata tungkakku tak doni. Odar. Iki lho Le, nek wis metu dayane andene aku tak onek-onekke. Aku dicecedha dielek-elek Sengguni. Aku nek wis gelem Triwikrama mateni Pandhawa ora nganti ganti dina iki. Yang satelek iki kok. Apa Sengguni lho. Ngapa ora mudar-mudar iki? Peret lho nyawane iki. Wah, jane gemropok tenan kok. Apa ya piye? Dipendhem urip-uripane piye kira? Ngono, ha dipendhem urip-uripan wis men mudar wis. Arep ampuh kaya men ora iso ambekan kena mudar kuwi. Yo, gawe luwangan. Iya. Kayak menungso kene ora digawe luwangan ora anu yo. Sing jero lho, ayo. 3 meter no dipendhem kok ndase ngisor sik. Ha sikile dhuwur didak-idak. Oh ya, ayo. Rumangsane kok. Ayo sing. Lah wis. Wis kowe ana, kowe sumbara kae. Sengguni sumbarana kae nyedak kok nek wis jorokno rene. Oh nek wis ndase kae ngisor pendhem uri-uriman. Ya wis. Alah iki meh. Bosmu lho ora nek sing tanding karo aku. Lah kok dapure batur ya. Kemakine ra jamak iki. Cangkemmu iki lho kowe nek omong iki dipikir. Aku iki gedeng karo aku iki anyar karo kowe.
Ora mati-mati iki jane wong apa kowe iki? Ngeleh. Wis ta, kata-katakna sak karepmu. Kowe ra seneng karo aku ora apa-apa. Kowe gelem mati apa ora? Kowe gelem mati apa ora? Ngeleh. Mati kok dikane nek butuh ayo mati. Kowe iki wah, kowe ora gelem nak kepruk watu ndasmu lho. Hei! Nya kebruken. Ora masalah lho. Nya sing banter ora apa-apa. Tenan ta? Iya. Woi. Ayo kowe. Alah, nya geger iki lho. Woi. Wah, jan iki. Ajaib tenan. Leh. Ora sanggumun. Aku tak onek-onek iki ora apa-apa kok lho. Ora enek sing bisa ngalahke aku. Oh, nek iki genah mati we. Oh, wis. Wis iki tak ungkal iki mau barang. Pelatoke ndas. Ayo, melek kowe. Melek yo. Melek ya melek we. Duh. Kowe iki jane nyawamu enek apane to? Kowe iki nyawa apa batu? Nyawa menungsa kok batu. Lah kok ora mati-mati? Alah wong durung mancine mati. Sengguni kuwi, aku ki gelem mati saka karepku dhewe, ngono. Nek aku arep mati, ya mati. Butuh urip. Ora. Kowe iki apane kok koyo sajake ditersani karo Gusti Allah wae. Mati kok sak penake dhewe. Lah nyatane ya ngono kok. Bukti sudah membuktikan dengan secara nyata. Pandhawa ora enek sing iso mateni aku. Kuwi. Ya ampuh ra kaya aku, sekti ra kaya aku. Oh, jan iki menungso kok ora tata iki karepe piye to, Kowe nek tak ora mumet gasmu anger ngerti aku. Padake bal gedhuk-gedhuke. Lah kowe ora mati-mati kok. Ya ben kok. Aku iki ya Allah, kula nyuwun urip lho, urip. Lah kula nyuwun mati ya Allah, mati. Lah nyuwun urip meneh lho. Ngono kuwi lho. Nek aku bayi ngono ora apa-apa. Aku gedhe tuwek lho tak apusi ngono iki lho. Ayo, mah. Kowe iso ngoyak aku? Tak akoni wong sekti. Ayo. Aku tak mlayu oyan. Ayo, mlayu wae. Yen nyoto ngampuh hoyan aku. Eleh. Melayu sing banter. Maju rene. Ayo, maju. Maju rene. Ayo. Matane. Wah, goblok iki lho. Matane wong kon anu kok masih nyemplung dheke iki lho. Wah, pekoke kaya ngono. Kon mancingnya kok ora iso. Rene. Ngapa ya Rene? Rene iki ngapa ya? Kowe mungsuh karo aku. Mungsuh karo ki sepira? Kekuwatanmu wong bos mirane apa-apa. Alah, kowe kok mungsuh karo Ndara Werkudara nek karo Bagong kowe ora iso sumbar. Iki gento sing wis tau mateni wong pira-pira. Ayo, yen nyoto kowe arep mungsuh karo aku, alah, maju Rene, kata-kata. Iya kok. Aku yang mlebu atur. Wong bosoke wis dileboni mase kok adine melu mleboni. Bocah ora. Piye Werkudara? Pandhawa bakal entek. Kok ngono? Iya. Pandhawa bakal entek mung merga Sengguni. Kok ngono? Sengguni tak pateni ora digawe rasa. Tak kepruk gada menteles wae. Weh ladalah. Ladalah apane? Nguse to. Aku tak seneni wae iki rumasamu iki apa to? Aku iki dadi botoh apa ora beneran? Botoh jagone rane menang ngono kok. Kosek yen kowe mungsuh karo Sengguni mung tok doli okol kuwi ora bakal rampung. Sebabe apa? Apa kowe ora kelingan nalika lelakon rebutan Lengatala mbiyen? Lengatala. Iya. Lengatala kuwi mbiyen dadi pirebutane Pandhawa Kurawa. Sebabe apa? Dayane Lengatala
sapa saranduning awak keborean Lengatala ora bakal mandi saliring gegaman. Iya. Nalika semana Pandhawa Kurawa sowan nyang Saptawarga, sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun Lengatala. Sengkuni ngerti Lengatala disimpen ana surbane keng Hyang Abiyasa. Banjur matur karo Yayi Prabu Duryudana, kon nyendal surbane pamriye Lengatala ben kecekel Kurawa. Ndelalah Duryudana ora duwe tata krama. Surbane keng Hyang Abiyasa disendal, Lengatala wutah ana njrambah. Kabeh padha rebutan Lengatala. Kowe kelingan apa ora? Sapa sing gulung Lengatala? Sing gulung Lengatala Sengkuni. Lah, mulane Sengkuni ora mandi saliring pusaka apa wae sebab wis keborean Lengatala. Iya. Ning nadyan mengkono ana saperangan sing durung keborean Lengatala. Nggon ngendi? Nggon ngendi? Mapan ana ing dubur Canthuka. Kuwi apa? Dubur Canthuka ki apa? Napa niku? Sing dereng keborean. Dubur Canthuka. Bubur Canthuka niku napa? Dubur kok bubur. Kok panganan wae. Mapan ana pojoking kulit wadidang. Nun, mapan ana pojoking kulit wadidang. Wadidang. Lah iya, nggih. Niku napa? Bocah kok gobloke kaya ngono lho. Kuwi apa to? Duka. Ora ero. Napa niku? Mulane kula teka nek ngerti ora tekan kene, aku mangkat dhewe. Ora ngajar. Sik ta, kula ora pati seneng burimu iso. Anu lah sampeyan ning kono ya ora turun. Napa niku? Pojoking kulit wadidang. Wah kok do goblok-gobloke jamak. Dubur Canthuka ora roh, wadidang ora roh. Kowe nek pengen ngerti apa sejatine kuwi silit, ngono. Nggih to? Lah ya kuwi. Wah. Lah kok sing ngendika silit ngono wae. Lho iki rumangsamu iki. Wah, kono kuwi pengapesane. Iya. Liyane apa ora enek? Ora enek. Idih piye iki? Mongko niki sing do mateni kuku iki. Mula yen kowe bisa nyuwek silite ora ngono. Nggone Sengkuni iki mau mati kowe. Ayo. Ayo wani apa ora ayo. Ayo, pun nek sampeyan ngeman ya Sengkuni urip terus. Nek sampeyan gelem nyuwek nggon niku wau, oh, ben mati niku. Pun pripun? Isane mati nek pun disuwek ngene silite niku wau. Ya wis, yen pancen kuwi dalek lakon. Niku apa piye? Entek nalarmu wis ta? Kowe Sambata sapa? Sambata pukulun Bathara Yama Dipati sing tukang jabut nyawa. Jabut nyawaku lunyu cekae. Aku iki menungsa sing ora iso mati. Mokal. Apa wae sing urip ana alam donya mesti bakal tumekane pati yen wis tumeka titi wancine. Alah, kuwi rak kanggone makhluk-makhluk liya. Kanggone Sengkuni tidak berlaku. Kowe iso mateni aku tak sembah selawe taun kowe. Niku. Lu jare kok kadel to iki. Ha niki. Sing ndi? Ha niku lho. Lah niku lho. Sing duluk-duluk. Oh, edan. Ya suwek sing niku jarike disuwek.
Alah. Nah, niku. Ah niki. Niki rak bus niku. Alah. Piye? Terus karek niku kok tegel apa ora kok? Hae. Pon kusik. Tangan kok disurung-surung. Lah kesuwen wis lak mlayu. Eleh, arep tak kapake. Lho mlorot dugah sithik. Lah niku pun pas. Pon, nggih. Dibenang napa pripun? Pripun? Pun cetha? Iya. Pun niku. Blus enten. Alah ampun tak gek daging. Iya. Iya kok kosong menit. Kula selak pengin gara-gara lho. Iya kok senten ana. Sampai suwe banget kok ya. Ya margane pati sing dadi jalarane. Piye? Gampang to mateni sing ngene. Halah. Bareng ngrunggone ya gampang ngono kok. Mandune mau entekke arit, entekke watu. Iya. Wis ora nggondur sepira. Bareng wis tak pateni. Ngerti pengapesane. Nggih. Pun genah cetha niku pengapesane. Wis ora bakal dhewe sobah. Yen nganti dheweke sobah ing kene margane patine. Aku wis ngerti pengapesane. Senggone mapan ana ngendi. Ing kene margane patine senggone. Aja nganti dheweke iso urip. Ayo. Wis ya mong kene iki sing dadi patine senggone. Ora bakal dheweke bali urip mergo wis dadi pengapesane. Ngapa ta, Nduk? Mula nek mangan ya aja warek-warek. Adikku kok bagus kaya ngene. Apa tadi? Aku wis tau roh ambune itu. Apa ya? Wis ngono matno dhewe ngono. Bar mangan pete ora. Wis saiki wis tumekaning pati senggune wis ora sepira. Ya, yen ora batange tak guwange. Kok sik batange senggune isih ana kanggone. Dienggo apa? Wis to kowe manut to. Njaluk tulung batange senggune ditunggu aja nganti ana sing omah-omah. Iya. Sing nunggu sapa? Setyaki, rene. Setyaki, kula wonten dawuh. Kowe tak wenehi gawean. Sampeyan iki ora pirsa gawean wis sukae kaya nek tambahi meneh niku kasih. Wis ngendang jahe karo bedhug bareng kaya ora perkara kuwi. Iki ana gawean sing luwih baku, sing luwih inti. Napa niku? Aku njaluk tulung tunggunen bangkene senggune niki. Nun. Tunggunen batange senggune. Moh. Moh piye iki? Kok nunggu? Has, kula wedi ya. Wedi-wedi senggune uripe wani bareng mati kok malah wedi. Mati nek batang piye coba? Lah ora dadi batang tak tunggoni terus dheweke melet. Apa ora wedi aku? Oh mungkin anu kula nu ati kula nu cilik ngono kok. Wis to, ora-orane.
Kowe sengkuni wis tumekaning pati. Wah, mengke mati ana kena kate obah. Kula niku jireh kok. Alah. Jireh apa? Ndedepi wong wedok macedak kuburane wani kok jireh. Ah niku dereng entuk kok samploke mun entuk ya ora. Alah. Bocah kok iki mlintine jamak iki. Wis ta tunggunen? Mboten. Kok nek tibake nunggu kok gelut mawon kali sampean. Wus. Wong edan iki aku ya apamu. Lah wong paduka ya aneh-aneh batang kok kono wis ta batang iki ana kanggone. Manut aku. Wah, kula niku jane pun wegah kaya nggih ngestaki dawuh. Ora marek totok ndasmu iki. Nggih, badhe kula tenggo. Aja nganti sing omah yen ora aku. Sendika. Gajah Kyai Pamuk, aku titip sanduk, aku tak lukar sandangan, aku arep jegur ana Bengawan Bagiratri, reksanen uripku, jaganen uripku, aku titip sandang aku Gajah Kyai Pamuk.